Mbak. Apa tak mau ke garangan? Oke. Ayo pacaran. Ngaras gini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuarasu imalos. Requestem jari kon masak menyok sambel kecap kacang. Oke. Sambel kecap kacang. Yoi. Kita gelembong di sini. Gemblong pak tu. Ditutui nanti lembut jadi gemblong kalau kalau. Jadi aku terus baru terus dirisi sampai sambel kecap. Terus rasanya bagaimana? Kontennya bingung dek. Apa konten apa? Salto ngono kowe. Napa? Salto. Kembok. Kowe yo mancak yo. Yo ngewangi aku, ngewangi Dik Damis sing hitam manis. Kecuhdae. Kemuskurae. La le la le la le la. La la le la la le. Kecemplung ke tangi. Kok seger pakai tak siram. Ben adus dhisik kok tak jiabut lah. Penjiabutan nyawa ketela. Ijak akeh. Tak njeluk baru aku. Jiabut dhisik. Wis ta, baru teman. Iya, masalahnya pun kayaknya lupa adem pak, makanya panas sih sang sosok. Pak banyune lele kita ditambahi apa? Selesai. Ya wes pak, kene aku gak sah omong, ya wes aku gak sangge konten, wes meneng aku bisu kan, wes meneng aku mah. Konten bisu. Mah. Nah, mulai saat ini yang kemis bisu. Kalau nah. Nopo. Konten bisu. Tak salah ngapa ini. Pure aku. Nanti ini. Rosa, iya. Tak terima. Jabut kowe ngono aku ae. Rasah nganggo kok. Pacul nek terima. Jabut menyok ngono ae kekuatanku tak tokno. Nek kowe ora bingung strategine. Menyok sing loro ae kok. Gedine terus iki. Jabut. Kak, tokno ae, pula. Terus gak pedet kok, Kak. Siramlah. Wis meneng ae kowe. Ayo. Cilik wonge. Gede kasiate. Jeneng akeh. Daplek yo pinter. Entar ya Allah. Makan ini yang kemesra rugi. Ngalah-ngalah itu kan dulu. Nih genten aku, Jal. Ya, wis gak ngatasi ya. Nih. Ya ngate ganti. Ya. Kan opo wis bismillahirrahmanirrahim njabut menyok. Iya, wong wis bodol. Kari, Pak. Segedi.
ana nang raiku. Benje. Aku ora apa turu kok. Telu wis pernah, Pak. Wis tapak aja sambet ngene kok tak cukrekno. Ruhir jek. Panas-panas iki. Wis sebel wis ditanduri nang nek dijabuti ngene gak dijabuti malah ra enak. Apa enak iki nek penyok ngene iki nggih nek gak ya ini malah ra enak penyok. Angger rapet nih sini ya kek. Wes Pak kowe sak kok. Iku kita pedot, Pak. Iya pedot. Ya. Nyata jebuke. Wes ne. Piye ayah? Ini timbang tengok-tengok. Harus masak ini anak enak digetuk bukan nggak mau diceluk irak gembuduk ya Pak. Baru gendong rasanya tak masak di ya tak godok di ini sih sementara aku karek jujur aku tak nyambel kecap. Oke. Siap meluncur. Ini dikotai dulu pengusasan. Dikupasin disik. Nanti mau dibikin apa. Karena minyak nyalik dah mis. Enak sekali. Balik nopo-opo. Biar kelambing di wingkir. Harus utuh. Gaya Raden Bayar Supa Senatian Gerang Ombang Pakai Sembang Bapak Tinggi Gaya video ini sang saya suwe ke sang saya blondot Mbongin Bopo Pak, banyu ini kak Kayak Pak Banyu ini kayak kasih air ayah selalu ada ayah bayan damis selalu aneh Pak Japlik alias Pak Kusyang gak kok gak loh kocek ini sikir dan aku karek buat karek ngebuk ini nyelah kebuk. Saya ingat temen ini dua alu pora ya. Saya kiki alu ke arah ya. Mas Umi ini biasanya di opo. Ini nak ngetok ya serontrotnya gak nganggu ger. Ini nak diketuk. Serontrotnya dicipuk. Minyak bisa tinggal opo-opo yang gitu. Wah jantan anak. Ini kini gak dicipuk ya malah anu ger. Gak enak. Jujur nek wayah ini kalau minyak wayang jipuk ya dijipuk biar gak jipuk teman gareh garuh ganyo isu ben udan wis karek jipuk gedang dia paketan gedang saya beri ya gedang saya biasanya senangan aku moto kebun ya mana lera nyelep gedangnya renek lep itu gedang nasi gedok nah ya senayah gak menunggu terus kayak gula jadinya enak simpel kalau kayak gula sini goreng mantul aja tuh rambutnya seputar kapi rambutnya seputar kapi ya. Terus tua
pas tua iki anggen nggowo rapang iki niku putune. Nggih aku yo ora kakeno. Gah. Niku putune, Mak. Nggih. Dadi kenal wong yo gak kenal. Paling yo delok konten yo sekilas menjet. Nah, awakmu kan nyulek konten sing komentar mbok deloki terus lah. Ketara nek awakmu ki pelanggan setia. Nasabah setia. Kenapa dijenak nasabah? Alas sing delok ki yo padha kakehan utang. Mantan utang yen ngir padha kalek damis. Mana tiga itu ya anak yo cicilengi ger, cebu bu poya, punya utang, mana utang lunas sore pun ora bakal anu soro, si mari soro ki utang ki mau, duh nggak nawang sing duit utang mure, ternyata utang badok enak ono, jadi sosot iwang utang iwang ini ono mau, kakek pisauan. Sauri ndak? Nek utang bang. Waduh ae rentenir. Aku nek kaya yo ngono nggih. Wah aku yo kaken sosote nani. Karat danes. Ora nyar utang. Nang kono enak ing krong ngene iki tak sauri kene nani. Mbah ndak ngerti iki yo mau utang. Tapi nek gelem utang ngempet ya jane ya iso. Nek wong tani marai utange bang ya dienggo mlek nyemplung tani. Kadang tanine gak metu, 6 sasi wulan, 6 sasi sak wulan dibayar. Aduh, mumet ya sampeyan tani. Oh, nggonku ki padha ae nek gak metu ngono ki weleh. Panisan. Tak kandhari yo ngir yo sing ranti sawah ku mak aku tak critani dari murai tangga kuwi iki tak critani sing di sawah yo tak critani ke. Aja muni tanggaku ki melarat. Tanggaku ki sing paling melarat iki malah aku kok. Buah ra buah kok dek kae kok ya. Tak critani iki Mbah Sumini yo duwe. Terus neh Mbah Kemi duwe, nek Mbah Ru gak duwe nggih. Terus rek ngatemi duwe Mbah Gampang duwe. Terus sapa kilo nah pesek duwe. Eh? Pak terno nggo anu, Pak? Hah? Terno Mbak Nar? Terno kacang. Terno kacang ya. Iya. Tak tutup nona. Sing duwe sawah. Mau tekan ngelik ngatemi yo. Terus lek ngene Mbah Muri gak duwe. Ngene Mbah Tro yang di sawah. Sawahe malah hombu, Mbah Ngun. Mbah Ngun yang di sawah. Nek gendutin mbuh iki. Gendutin di sawah ora, Pak? Gendutin di sawah ora? Gendut lho. Mbak Das yang di sawah tak ceritane. Terus Mbah Martin duwe, Dirakin duwe, Ton duwe, Ning duwe, Mbah Mat duwe, Iki sebelah duwe. Sing marat aku tok kok marah. Wong tak wong desa ngger iki nek wis duwe sawah kuwi jenenge sugih. Bener wong desa tapi sawahe ombo-ombo. Sekak duwe sawah iki aku tok ge. Gak percaya biar sampe. Wong tani iki sugih kabeh lho nggih rasane. Berasane manggungan kok. Nek panenan yo juta. Nek panen nek gak panen kan yo ngono ka. Nek kamis ora duwe sawah. Wong gono wong melarat ya akeh nek ditung ya saiki ki wong ora nggon nek damis tok saiki golek wong melarat angel ora iso mangan ael golek dhewe we utang akeh ora dijarak-jarak dhewe tapi nek wong melarat lah angel
gak percaya golek wong wong ora duwe iki angel kok. Wong sing gawe ni utang kuwi nang bank gede kuwi asline malah wong sugih. Lah piye sawahe mek utangan puluhan juta nggo nganggo sawah iki njer sami. Lah nek wong sing ora duwe sawah mek utangan sak juta wedi nggo mangan. Yo engko nek entuk utang sak juta wis lah getel njer sami. Lah nek bantu orang yang miskin di desaku ora nang patek duwe kabeh. Eh gak percaya. Wes aku ben diserang wong merah ora apa-apa. Akeh wong sugih wong merah. Sawahe ombo-ombo kok gak percaya kowe. Mbah Kemi yo di sawah. Sapi. Sing gak di sawah lek rutok. Sapi iki lek ruki sapi lek buruh kaya lek damis. Nyentel ngger. Nek kae dadi pangone wong. Saiki yo nyentel nekne di sapi dhewe sawah, nekne yo ngeplek ngono wong ngono ngger. Aku mau ngeplek ya. Lah aku iki merga ngene iki yo ngger yo tak celengi mergo engko anak, ya anake wis gedhe wayahe rapi. Mbok kon tuku sawah iki engko rak yo anake gak rapi. Gak yo omah-omah. Nek pengen roh kayane YouTube ndang gawe. YouTube kayane sepiro gawe yo ngger aku malah seneng aku. Mubeng sawah kabeh sing gak duwe iki yo Karsimin. Aku Mbah Ru terus Dimur sing gak duwe sawah, mae mundul iki yo gak duwe sawah. Gak percaya arek kowe. Nek terima lingkungane gak lek damis iki. Kaya kabeh. Sawah yo ombo-ombo. Yo mbah metu mbah ora iki, tapi nek mateng kan yo metu, Ger. Sawah sidul yo atusan kok. Kae damis duwene apa YouTube. Tapi alhamdulillah, Ger. Sini mau alhamdulillah, Ger, wis. Nek gak bekerja yo sapa, Ger, sing gawe. Ya yes, alhamdulillah, Ger, aku tak syukuri ae. Masalah tuku-tuku wis arek kono, Ger, sing bagi. Penting awake sehat. Anak yo dicelangi, ranang yo budidaya nyelangi, Ger, ben. Isane ben kaya uang-uang arek kowe sing ngarani kowe kowe dibantu lek dibantu piro kan nek wonggonku nek dulurku tak kandhani Kangno nek Kangno iki ganti sawah ya nek dulurku war ya omah dhewe-dhewe nyatane anake mbah seger ya omah gedhe omah dhewe-dhewe ora dibandani pake mbak yuku ya wis ndombah anake ya dadi pegawai Kang Las iki yo bener dodol rujak nger tanahe nang ndi-ndi enak. Gak tak pungkiri tak critakno, kono ora crita tak critani ae kowe. Ora usah ngenteni kok kono. Nek Kang Wolo ku yo ngono ku nger lemahe sing kuwi gedhinggu. Yo ora Tegal, yo ora sawah. Anake saiki duwe YouTube yo saiki alhamdulillah kan mbok delok senti penghasilan. Ah tak kon pinter hidup ku. Nek duluri bantu kan yo sekedar membantu engger nek untuk menyugihkan diri ki yo gek eneng engger arang wong dulur sugih ki wong aku yo masa depanku yo kok YouTube-ku engger anakku yo cilik-cilik yo ro dhewe bantu yo sekedar ayo le ndang gawe YouTube kok bayaran piro-piro nek tinggu mangan bayu ki ndek kae yo ro gawe YouTube engger nang gawe le dolan rene pisan terus gawe yo nganti saiki wis dadi penghasilan lho gak yo wis piye nek ngger aku kon ngewangi piye aku yo ora tak lurah enek kemiskinan iso mbantu ora Pak Presiden ngger aku iso Pak Presiden enek sing kelewat apa nek damis ki sapa le ngger yo roh dhewe. Aku juga sambat ya, maksudkan aku cerita awak mungkin omong apa umroh kok tanggane lesu ora dibantu kon bantu piye mungkin rasane yo rasane koyok ganjil ngono lho aku ki ndak iya cah aku ki
apa cek kurang, apa cek kurang, lu matur nuwun. Aku nek mateng ki yo bingung ya. Bingung ki ono YouTube-an ki yo ngono mau. Yo wis gak up. Saling mengingatkan yo kita. Tapi sak bener ngono. Tonggoku ki padha mampu semuanya. Sawah padha raketang sak kulen rong kulen tunjuk sawah ya. Sak kulen nek ning desa saiki yo sawah enak ki sak kulene yo ngongkoni 300. Sawah sak kulen 300. Ya nek sing cengkrik umpamane yo 100. Lah yo wong desa didik 100 sak wis bungah le nggih. Lah ku kok dhuwit 100 nggih zaman kae. Walah. Ibarate tak kandani itu. Sawah ra duwe nek gak mbudi doyok. Kekuatane awak otot iki kan yo sapa sing kaya iki. Pokoknya bersyukur terusnya. Tapi nanti kan sak mene anakku nak marahi anak-anakku sing pinter. Le. Aja nganti. Anakku tau nggih buah niku lho, nggih buah nggone tanggoku dinyek ngene. Karo kamu tuh ngene, kowe ngono ku lho. Buah sepiro ngene. Kan wonge sugih nggih pege nugas. Anakku dinyek. Wah lama aku dinyek nak buahku sepiro, buah ya sak mampu ini lah. Wong buah kok sepatu ini ngunu, ditanam ini nyek ngunu langsung ini. Sing anakku ya, rambu ya. Ya wis jadi YouTuber kan. Dinyek yuk kan, dinyek yuk kan. Dinyek yuk kan lah. Wong nyek ira karuan ya. Tak iki ya, langit tu ibarat inget tiombo. Aku yura popo. Panjang ku tunggu no wang urut. Jalan no wang tidur yang gitu. Kontor tu yura iso. Semangat aye tu. Jadi pengenyaan je semangat aye. Eh anakku, dia ingat petok. Oh alah, papa urut pok koyok ngono papa petang warak piring. Turu dia seni piring kok yo tangisan aku kumun turu kok yo makel kalau pak anak empat aku ngerasa norabai kopi rokir sama turu yo besok tenang padahal liwis dia seni padahal liwis mangan unu kok bu kongkon umroh kena pite koyok pite anu apa ngira titik kuwi lho. Potong. Di lapa iki titik liar, sak mentil boke. Wis tomber ya, sak tompone ngene ae sak popo. Aku ora bakal muluk-muluk urip kok. Iki gum muluk-muluk apa? Sak rene apa? Padahal ya wis wetenge wareg ya. Iki wis dadi akeh ya. Mantap. Jiwa. Aku iki saiki gak seneng lek konten ngrasani wong. Ngrasani ndongakno tanggane sugih kok. Ben diserang kabeh. Wong itu mepe gabah kabeh ya. Wis sak mengulun sak mengetan tenan kok wong merah iki tenan kok. Gemangan warak nyandang utawa dhewe ambek kehidupane wong lungger wong randu blatung ya. Tenan nek wong nggonku lho. Banyak yang minus, banyak yang kekurangan. Tak kandhani iki gak percaya akeh bang pleciting ya. Aku iki lho ora nenggok nang mlayu nenggok desaku ngono ya ijek paling kehidupanku ijek ngono kuwi ya. Ijek di anoni bang plecit ya. Tenang. Tak percaya nggih nek si kondeso-deso do nyolong kayu ta nggih. Lah nek sawang merak wong nggonku ku wong apa jenenge ora wong pilangi wergawe apa nggih. Becak-becak yo ora payu, ndokar yo ora payu. Lah nek kene ndokar jek payu, nek kono ndokar apa payu lho. Sam. Lha wong pilang lho nggih tenang kehidupane malah ngenes ketenangan.
iso mangan gak diutang wis alhamdulillah. Nek wong kene iki gemah ripah loh jinawi tenan, aku wis tak nilai ngono kuwi. Ora usah mbok nilai kok kowe, aku iso nilai dhewe. Mangan sak pangane wis dok mandung beras kok ya. Lah wong gonku kono golek-golek ya beras setengah kilo utang bang titil akeh lingkungane tanggoku sing utang akeh bang titil ngantek keteleyek puluhan juta ya guru-guru utang mau dodolan ora payu sepi asam andane yo tapi ya lebih sih guys, gua tak ceritain nih, cerita orang berat. Ya bos mana? Proses yang bisa ki, proses bacok-bacok bisa aku tak ngambil irah panggil. Mana yang gari ya? Yang penting sih kerwaras yang gari ya. Karena alangan opo-opo, gua tak proses penggodokan dulu, wes menaik ki kontennya ditunggu terus sampai titik penghabisan makannya gemblong lek damis menyok, wes. Tekan sak menol. Donga tinowo muga-muga panjang umur segera waras dohno sengkalane tedakno rezekine didohno blaine yo nggih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes nggo tak godhoke ngenteni wong-wong wes. Mbah Sumini gak kok ana ngentasi kuban nak. Lah apa? Carane apa? Tak tutupne iki lho wes kok. Iya, tutup balik.